Bismillah, dino iki aku kudu yakin. Madep mantep nemoni wong tuane Nisa. Aku pengen niatan apikku iki iso dadi berkah. Muga iso tembus impianku lan harapanku. Iki kudu tak wanek-wanek nih. Walaupun aku dulu ngerti hasil akhirnya. Intine aku kudu merjuangin kebahagiaanku. Ya kuwi merjuangne Nisa Aulia dadi sigarane nyawaku. Bismillah. Gas, budal. Kok gemes aku ya? Jenenge wong kok ora peka blas. Kayak lek tak pikir-pikir ki Pak RT ki ibarat wit gedang. Duwe jantung tapi ra duwe ati. Ngene iki aku lho, jan mentol nyetol ginjele. Jadi wong ora peka blas. Kayak rene diingi ki lho. Kayak yo ngejak sopo lho. Sopo tuh diingi? Aura negatif kok ngono ya dijak rene. Jan ngene iki nek mripatku langsung supok langsung mari padang nyawang Pak RT ini langsung peteng plas ngono wis. Aduh. Apa kayak ngene to rasane sing diarani arek nom-noman ki lho apa? Galau-galau ki lho. Jan rasane nyeksone ati karo pikiran lho. Apa ngene iki ya sing diarani upre kedua iki? Arepe turu dadak kelingan brengose. Arepe mangan. Lah kok iso kelingan peci cilike iki lho. Lah kok kaya tempe gembos to masalah. Apa enake jajal tak apeline omahe yo. Oke lah. Tapi aneh apa ra ya? Sing penting aku saiki tak dalan dhisik, maca yang cantik. Terus dandan sing wangi. Ben ora kok ngene iki. Dok, ora. Halo ya, Rena tak omongi, Dok. konten apa ya? Digo kene, Dok. Nggih, Tak omongi. konten apa nggih? Dino iki awakmu ning omah karo adike. Nggih ya. Yo ngono. Lek ning omah nyelok ayah. Lek pas ngasisteni ngono kae nyelok bapak. Nggih. Oke, Dok. Nggih, gaji kula pripun nggih? Dados asisten kok mboten dibayar. Mosok kon ngasisteni ayah yang njaluk bayar, Dok? Nggih, pripun kula nggih ndamel jajan kok ya. Yo wis, gampang, Dok. Apa sesuk lek awakmu mulih ning omah ibumu tak sangoni. Nggih ya. Ya wis, dina iki awakmu ning omah ae, ayah tak metu dhisik. Sing rukun ya karo adike. Nggih. Lah kok tutupan iki? Ini apa ora wong iki? Ya jangan dudukane iki. Tapi kok wedi aku. Iki kudu tak wanek-wanek nih. Lah kesuwen nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak apa, Jo? Bu. Siapa tuh, Bu? Loh, Ja. Ya enak kok wis kok kene. Enak apa? Nggih, Pak. Ngapunten, napa kula angsal mlebet? Oh iya, kan aja, mlebu. Nggih. Bukan aja.
Piye Jo? Maksudmu rene iki nyapa? Rumah aku mbek iki wis tak kei to bayaran. Nggih, sampun, Pak. Lah terus ana apa, Jo? Ndak ngomong. Lha apa kurang? Nggih, mboten. Ngapunten nggih saderenge kula mriki wau kula ajeng nyampaikan sesuatu ingkang sae. Nggih niku kula ajeng nyuwun restu teng panjenengan perihal perasaan kula teng putrine panjenengan. Piye? Wedine aku salah krungu. Jajal balen nonone. Oh alah, Pak. Tibake Jo tibine mau niate ki ape njaluk anak dhewe. Sik to, Bu. Jajal lakone. Piye ta indah balen nonone cah ganteng. Nggih, Pak, Bu. Kula mriki wau kula ajeng nglamar putrine panjenengan nggih niku Nisa Aulia. Jo. Berarti awakmu ki wis nyepelekne omonganku. Wong awakmu wis muni arepe panggah nek penggayaanmu. Lah kok saiki awakmu malah kaya ngono? Wong awakmu ki lho dikeki ati kok malah merogoh ceker lho piye? Rungokno ya, Le. Wong derajate keluargamu karo derajatku ki wis beda-beda. Wong awakmu ki buruhku. Kok iso arep nglamar anakku? Arep mbok pakani apa? Jo. Lah wong awakmu lho melok aku. Awakmu ki ya buruhku. Pakan ya teko aku. Kok iso nembung anakku iki lho? Tangi yo, Le. Turumu miring. Wong awakmu ki lho wong kalangan asor. Kok iso arepe gayung lintang? Pak, mboten angsal ngoten niku. Jo tibine iki lho, gadah niatan sae. Nyapa to, Bu, sampean ki melok-melok iki? Wong aku ki jelas nek bocah ra tau diri iki lho. Nggih, Pak. Walaupun niku syaratnya berat, insya Allah kula saged nglampahi. Wis ora syarat-syaratan. Intine lamaranmu dina iki tak tolak. Kowe bar iki balika. Intine awakmu nek penggayaanmu saiki tak pecat. Pak, kok sampai koyo ngono to? Wis. Intine saiki awakmu balika gawanen dhuwit iki. Lek kurang tak tambahi. Dono Nisa, lunga sing adoh. Pak, niki pun cukup. Supuntene kula boten saged nampi yatra niki. Kula matur suwun sampun jenengan sokani waktu, jenengan sampun sokani pendamelan sing bertahun-tahun kula lampahi. Intine niki kula boten saged terima. Matur suwun eka kathah. Sepeda malih matur suwun kula. Pun matur suwun. Yo, Jo, sepurane yo lek omongane bojoku koyo ngono ki mau. Nggih Bu, mboten napa-napa. Kula tak dipamit nggih. Matur suwun. Monggo. Assalamualaikum. Iya, Jo, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nak ngusut eta nono. Terak bakali ayo. Alah, dasar rasa main. Tenyi. Nyere nih ndi yo? Yang ngiri to. Barak piro iki? Balak kosong tau mari balak 6. Aduh, malah aku ra duwe iki. Keren duwe nek. Alamat kena kowe. Ya Allah, Pak, sampean kok dadi wong kok iso keterlaluan koyo ngono. Lek sampean gak nrimo lamarane Jo TV mbok yo aja rendahne ngono to, Pak. Ya bene sakarepku. Emangnya sampean gelem duwe mantu kira aja tibi ngono kuwi? Tapi kan yo aja diomongne apik-apik to, Pak. Alah mbuh Bu.
Sampean ki yo padha ae marakne mumet. Astagfirullahaladzim. Gedang. Piro? Mau ran duwe. Lo. Kaum pengangguran. Dibangun aku mbok ya pegawe ngono lho. Iya ya, Dik. Lagi wajah kok dorat-dorat apa ora iso main? Biasa hai, Bos. Bos sampean ngene iki iso main. Lah, lek gurman pedal-pedal abang pinter lele. Ya, duduk situ. Oke, siap, siapa takut? Oper, aku kalau ning kene geblak. Heh. Jojo. Poti. Ngerti. Oh, stop. Balen. Wih, balen. Banyak apa? Kowe ngusut nah. Belum gue kalah no. Ayo dusut. Nyam. Alah, lah sik pisan nih. Nyam. Pisan lo ngurat Iya. angkat mau lho jane. Oh. Genge kok. Geng kok ngusutan. Lho entek lho wajahmu ki lho. Natural glow iki. Natural glow wajahmu lho. Oh, ya kowe ngono ki. Se. Wes apa iki? Ya kowe neh sing kalah. Ayo. Lu. Tapi lo. Papat. Kok ngerasa ngantuk ta aku. Terus pecah telur aku tak ngletak ya. Lemah, bos. Ayo dah. Kita dusut nah iki. Yo. Wonge kurang. Aneh iki. Kalah aneh. Berbusut ta. Ora lho. Ya kuwi kok wis ngoro-ngoro iki jare sampe dikurang gletak iki. Ayo. Ngene arek. Iku kan wonge kan mari kalau dhewe jare pengangguran to. Ya bendam ayo. Ora iki ayo. Ayo nae. Ayo. Ayo. Ora ta iki. Tinggal ngalih. Kok jek oleh 500.000 iki? Ki apa cukup nggih tuku HP? Kira-kira kurangnya piro? Umpama tak kon nambahi masku piye ya? Tapi sing jelas engko ki radio le tuku. Terus kurangi iki piye? Bene wis. Sabar sik ae. Ngenteni bene genep. Sing gak genep kan si Kiron. Apa bener iki akhirnya kudu koyo ngene? Pengen ngrasani bahagia malah kehilangan kabeh. Wis kehilangan penggawean, yo malah terancam kehilangan Nisa bisa. Ternyata bener yo, kenyataan gak podo karo sing dibayangni. Kenyataan luwih pahit daripada angenan sing manis kuwi. Nek dipikir-pikir, yo bener sih apa sih diomongin Pak Medi mau. Aku kudu sadar diri, tapi kok gak iso karo isi hati. Tapi ki Pak Medi ki yo keterlaluan, jan bangeten oh. Lek niate nolak ki yo nolak, tapi mosok koyo ngono kuwi lho.
Biar enek wong pengen urip melarat iki. Kabeh kan yo usahane ben ampre uripe mulya. Lek emang kenyataan iki sing kudu tak alami, aku nrimo kanthi ikhlas ya Allah. Assalamualaikum, Bu Nisa. Sapa kuwi? Kok iso roh enek wong nek kene lho? Matane nyawa apa lho malah? Lho kowe iki golek sapa? Celungak-celunguk turut kono bareng iki. Padosi Bu Nisa, Pak Brengos. Oh, terecak pedot. Nisa renek, Nisa ngene bae. Oh, nggih pun nak ngoten nggih, Pak. Sik. Lho kok sarep blunes ning ndi kowe apene? Ajenge wangsul, Pak. Oh, gleleng. Kowe anak sapa? Anu, Pak. Sik to. Ana anu gek sik mbok sawang ki lho apa? Bu Nisa, anu, Pak. Lho, wong wis diomongin Nisa nek omae bae kok. Anu, Pak. Anu apa? Oh, trencen arek rabi genep iki tren. Turunane UFO ya paling. Kowe iki lho anake sapa? Ampun, Pak. Oh. Piye to iki mau ceritane? Gak jelas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyapa kok lemes men Mas? Gak apa-apa. Apa orang mangan? Wes. Zaman mari ngodi sama cak ganteng lagi. Ana apa ta Mas? Ndak tau cerita. Nganu nduk. Mulai sesuk masih wis gak megawe. Nyapa Mas? Masih dipecat. Kok bisa dipecat ki lho? Ayo mungkin sik durung rezekine. Nek sampean gak megawe terus ngambil awak dhewe piye Mas? Lek masalah kuwi aja kuwatir awakmu nduk. Lek kono kuwi praya tetep tak golekne to nduk. Sing penting mbuh piye carane masih tetep berusaha kuwi mau tinggal awake dhewe. Mbuh kuwi teko ndi ae wis carane. Engko tak golekane. Iya Mas, sing sabar yo. Semangat ya Mas. Yo nduk. Lek ngono apa jenenge? Masih tak bedal ngarit sik. Iki mumpung sik yamene iki. Yo salin no, masuk ya pemacak kayak ngono sama. Oh iya. Wah kaya wong mari mulai becek. Lah ya masuk ngaret tapi kayak macak kayak ngono. Salin ya. Ya wis ngono mesti tak salin sik ya. Ya, semangat tau aja lemes-lemes. Ya Allah, kok ya wis sore to? Gek cacake mau ning ndi? Iso ora gugah iki lho. Tak balik ae lah. Gembala kamu orang tak antasi. Isuk mau aku wis ora sida nek omahe Pak RT. Tapi nek tak pikir-pikir aku kok terlalu menjuangne sing ora peka. Wedi
iku lek aku berjuang dhewe aku ya kesel dhewe. Mosok aku ki arepe ngijelik dhewe nguber wong lanang. Ya aku mau ta ya. Ya lek gelem wonge bentulan rene ben goleki aku. Emangnya gue cewek apaan? Untung remku set wis teko omah. Loh, tapi kok lewat buri aku. Hei, nyapa tawa mungkin, Dok? Aku wedi sampean sapa? Hei, aku ki ayahmu, Dok. Kok iso wedi ki lho? Kayak roh demit ta. Oh alah, sampean to ya. Tapi kok ngene iki? Maksudmu piye to, Dok? Sing kajimune kaca. Jane nyapa to bocah kene iki? Kok koyok roh demit padahal ayahe lho ganteng koyok ngene. Aneh kene. Iki ya kacane, sampean ngoco, sampean delok dhewe. Iya. Bisa koyok anoman lho, piye iki? Yo kan, polane aku wedi. Iki yo jojok garapan arek-arek madesu kae mau. Kamu kok aku ki RT lho. Iso dipacaki koyok ngene iki lho. Karepe piye? Tak bales lek sampe ketemu kowe le.